warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Mulai rasanipun para piyagum pangarosaning agami, para alim, para ulama, para dai, para yai, Bapak Haji Bu Hajah sesepuh pilih sepuh ingkang sampun para ing pamawas miwangga ing piutur ingkang agung astuti dhateng pamayaning kautamen. Wonten ngarsanipun para priyagung pangarsaning pamaritaan wonten ing laladan Dukuh Sari Muncar Susukan Kinanggo panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, tokoh masyarakat, pinangka pandhapan ing kalodase ingkang pantes tapi pakormatan. Ngarsanipun Sohibul Bait, Bapak Darmawan Ibu Sulasti, ingkang winantu ing Suko Basuki. Wonten ngarsanipun Bapak Besan duniki Bapak Ujulaini Ibu Siti Alfiah saha sedherek pangarep pangombe ingkang minangka ingkang hajah. Para tamu kakung Semra Putri Bapak Ibu Among ingkang siku badhe mulya. Boten kata lumen kadang uga taruna ugi taruni minangka sesane proyekan tansah kula bersani. Lumening puja asmana marang Gusti ingkang hatur pengrasa pemahaman daya marai bawa ingkang tumatu dumateng kalodase. Jinawan ing undangan menika panjenengan kula tansah saged nyawijaken maring cetara saha karsa. Ginanjar kawilujengan kami subeda pistolane ing sampekala. Awit saking menika patut kita syukuri kanthi maosane lampahipun alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong agung mustika ing jagat raya lan panuntun ingkang kita atu-atu wekar sawanipun bijak wonten ing yaumul kiamat. Mugi kita sedaya tansah pitados sawanipun amin amin ya rabbal alamin. Sowan para kanca askan nada ingkang mijil saking lalatan merapat Wono Samudra ingkang dipun paringake dening Pun kemarin rasuan kabyatara kanthi wonten kalih widyawati ingkang badhe pancosanipun wonten karsa tiga sami sadèrèngipun adicara inggih dipun wiwiti katuraken pangipun kula tepangaken setunggal bapak setunggal widyawati ingkang badhe pancosanipun. Widyawati yang saking Askanada wonten Mbak Eci Kristia Askanada. Mbak Eci. Widyawati ingkang ora malih mriku wonten panjenenganipun Deka Ayu Nanda Ardila Askanada. Sinuwun kalian Tritunggal Rental Audio Video saking Laladan Wates Lego Boyolali. Katuraken wilujeng siang wilujeng kahan Kaptimar Martikane Hadir. Sawilujeng marasaken pantipur saking kula sakonco Askanada. Salam perkenalan kalajengaken salam pambuka. Dumateng lakoni ingkang garap dening kanca-kanca saking Askanada kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Atur